anak dekel. Semengian amat nih. Corona ora lunga-lunga, gawe mumet unggal dina. Jan, corona. Karepe kepriwe kayak iki, Jan? Kerja angel digolet, kayak iki duit ora nyekel. Aduh, Jan. Dibaratna kaya wong sing ora cewek, wedhus. Ngapa kayak iki nyong bingung? Mending siki ngene dekel. Ngeliat duit ngene dekel, tak silih lah. Nggo nyambung urip. Alah Jan, udan maning. Dus, ya ana ora si dekel ya. Alah Jan dikunci maning. Dekel. Tuh, nah kayak kita angel masih ya balik. Udan arep po. Percuma dodong ngene mlaku. Mending ngene Iwan kayak iki ceritane. Enak misalkan Iwan orang nang omah, ya terpaksa balik, tapi ya mbuh siapa ngerti. Gini disit. Woi, Apa man? mampir nah. Nah, iki ye. Baru mampir bae wis perintah kondolan. Pas banget ya suasananya. Oke, Wan. Nyami ngono. Duh, rajine grimis-grimis mlaku-mlaku. Lah, wong pengen mlaku-mlaku, Wan. Daripada nang omah ngapa-ngapa ora, mumet. Ayeme, Wan, jagung karo kendangan iku ya. Ya iki lah, ndana stres. Duh, rai kaya wong kakek duit kok bisa stres ya? Justru kuwe semerkna stres sono kakan duit. Dening pas temen jawan wektune. Pas sing kepriwe kiye, ajane aneh. Lah ya ora aneh lawan, wong nyom ngene arep nyidi duit, malah kok ngomong pas lagi akeh duit. Kan pas waktune. Oh, jane kok mengene arep nyeli duit, ngapurane tol dotane arep denggo. Loh, arep denggo ngapa, Wan? Wong duit akeh bae denggoni. Aku shopping kok karo Ayang Beb kok. Angel. Wis urusane karo Ayang Beb tanya ora melu-melu. Ya wis lah ya, Man. Entek balik. Ya. Tangi turu, awake pada pegel lagi. Ngolet udara seger lah. Duh, sapa kiye? Wong geblung apa ya? Nah kayak kita ora dadi iki, kudu diusir. Woi. Tangi woi. Ana apa kok? Oh alah wong gemblung anyaran iki diusir ora gelem. Hei, Tangi woi. Tangi. Jen. Kek wong gemblung deguk angel temen kok. Tapi wong gemblung klambene rapi banget ya kiye. Ki wong gemblung apa utuh ya? Oh, jebule pentul. Hei. Tangi. Apa, Gel? Wis awan ke jam pira? Esuk, Gel. Esuk jam pira ke wong ana jame ora niliki jam ya kuwe kaya wong gemblung. Dene wong gemblung, Gel. Waras iki kok. Waras dengkulmu. Yo arep mlebu ora. Oh, ya mayu kok. Sandal eman-eman. Duh, dipolah apa kok? Kok gi ngapa kok? Nyong disita. Nyong disit? Lah nyong disit. Nyong disit? Ya wis nyong disit lah. Ih, nakale. Oh, batir macam apa ya, Kek? Mertamu malah turu langsung aja gitu sih kepriwen. Sakit angin itulah, Jan. Teguk angel banget lah, tinggal nunggu bos sih. Lah,
Sarune. Kan nggo obat kiye malah dinum. Macam lagi Obat lara untung kok untune lara. bener. Iya kok. Kudu itu ge. Oh, ngono kuwi dirasa kena dewek ngono. Ngono Kok kuwi. gawe kopi dewek pengen lah. Lah nang ki kok lara untung. Ya iya. Pecong kok. Ah. Jelas temen suarane kok. Gede-gede sih. Woi. Esuk-esuk berisiki wong. Yo napa Mas, dolan rezeki Mas. Oh, arep ngamen apa sih? Yang ngamen. Ya nyong request lah. Request apa? Tul, request apa tul? Request sing adem-adem gel, selawatan, ben ngilang nanyong stres. Request selawat tani pira Mas? Mas, rupiah karo ngemke, request. Loh, 2000 siapa nggoli cidok tok. Obat stres gue larang 10.000. Tapi ya ora apa-apa lah. Kanggo penglaris. Tapi sebaik tok ya 2000 sih, Mas. Sebaik ya. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Wis, 2000 sih. Ya wis Mas, jauh-jauh dicetak gawe kopi disit nang budi. Oke. Ya Mas. Sehat kok Mas. Yo, sak. Stres ngapa Mas? Ya, stres, ada duit ta. Nah, pada bae. Keton-ketone lagi ora sehat apa Mas? Kayaknya belum diurut temen. Ngena kok, Mas. Ulet gawean lagi angel pisan kok. Kena angel banget sih terusnya pada bae Mas. Ya, Bro, kopine. Ya Mas. Ya. Suwun ya. Ya, Ya ora paiten Bob. ora legi. Ya ya. Ayo nyoba iki dadi neng ngamen, mikirnya lu kerja nang PT. Ngamen lah. Ora kudu terasi. Monggo ke Mas, kopine diseruput disit, mumpung esi panas. Ya kan? Oh, bedangnya guys, yang pisan. Oh iya Mas, beneran. Kita esok ya nyemikir kang umur juga nu urung nyeruput-nyeruputan sana apa-apa. Suwun banget ya Mas. Iya. Kan kopi Arabica apa ya Mas? Dene Arabica Mas, Arabian wow. Ya kayak gue Mas lah. Bu Arabica Arabian ora apa-apa, sing penting sih gedang disit ya Mas. Iya, gue depan lah. Ya. Aduh. Alah, enak banget ya, enak ya. Ini gedangnya melewat Mas. Anu wis durut ya. Iya kayaknya. Mas mana? Ini gedang kayak apa sih Mas? Gumun abdi pangan melayu-melayu kok. Mesti tak cekel ya. Tegodogi ba, tangan loro iki jal. Tes diurut ya Mas. Ibu orang ngerti kudunya sing duwe. Kae iki Mas takon, gedangnya apa durut? Ya turut lah Mas, gue turut siji-siji ya gue lho, delang wajane gue. Oh, diurut nang wajah siji-siji. Mbok anu diurut kae sing nganggo apa ya yang tahu dikit. Obat urut kae lho sing leret iku we yakin. Tapi enak banget sumpah. Gue. Krowak maning junda bolongan iki. Uteke lho, Jan. Urut-urut apa gue lah bahaya pisan. Oh, Mas malah urut kayak bisi, aduh. Gue. Ya wis Mas, entuk bali di ya. Tak lanjut maning dene kesuwun. Tapi gue mikir urut-urutnya uteknya pikirannya aja loro tentu bapak ya. Oke, mikirnya ya masalah ya. Hati-hati ya. Ya, Ingat corona. Jaga jarak. Maskeran gue. lagi orang anak Mas di bawah nggak tangan kucing. Waduh, bahaya. Assalamualaikum. Salam. Sama nampai kayak pengamen. Masker. Tangan. Tangan kucing.
Jan, itu ngarep di situ lah. Makanya panas banget, boleh udara seger dulu lah. Bener nyumpir mau buat sakit kok. Panasnya kok. Oh ya Tul, kon jane maringene niate ngapa? Nyong ke jane mingene arep njaluk duit, Gel. Butuh sih. Jaluk, ujure nyong ramanek. Oh apa? Nyilih bok. Lah, nek kali jaluk ora liya nyilik, Gel. Anu arep ngilih pira kok jane Tul? Lah, nyong ora nyilik akeh, Gel. 1.500 bae lah. Ke, nyong ana duit ke 10.000. Jujuli ya. Si apa ki nyong udah 100 kiye. Dah pira? 1.500. Dapure. Lho ngono ugi butuh. Yo segawe karo dompet EB kayaknya. Nah, iya baru oke. Cekelalen gue, sarutang minggu ngarep. Kok ora percaya temen karo nyong kok? Itak sarutang, tenang bae. Didegenan adis, anu kapan dibayar kapan ya gue lo. Secepatnya lah, ben ora mumet kok. Oh ya wis oke Tul. Tapi aja kelalen gue. Ya iya ora kelalen. Oke. Ngomong-ngomong, selebore anyar apa? Oh, alah. Apa ora ngeh pet mau? Ya ora lah, pokok tutupan karo sarung. Ya wis, ngetok balik ya. Suwun, Get. Siliane. Ya oke. Kelalen. Oke. Oke, pada lara. Oke. Yam. Cepet gede di. Detul kan larang. Oke. Cepet gede li, dempa ninggal dina kan ya. Oh. Kan jadi anak gunane nek wis gede dedol payu larang. Ih. Apa maning sing nelfon? Wah, si Tekel. Halo. Ana apa? Arep maring omah, wong gari maring omah kok. Sih, langsung dipateni. Cegemblung. Oh lah iya, nyen duwe utang karo Tekel. Mesti kebocah arep ngene iki ya. Alah jan. Dah. Ana Tekel. Wis mengene maning. Waduh, nang omah apa ora pecah. Assalamualaikum. Tul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak apa, Mas? Pentule anak. Anak kae pentule ning gone dalange. Udah pentul sinange bek. Pentul kakangmu kok. Oh, pentul kakangku. Iki lagi ngembani ayam ning ngarep. Lah mendi ora anak kok. Ya mbu nyong ngerti. Niki lagi ngembani ayam. Ya wis kesuwun ya. Ya wis. Jan. Mari ngendi ke pentul. Ayam iki sinang kene. Wonge ngempani nang ngendi ku? Ke ayam ingonane apa ya? Jan, dene elek temen kaya sing duwe kok. Ke ayam lagu temen suarane kok. Lagi meriang ngapa ki ya? Jan. Tinggal lunga bae nak. Samaring ngendi kok? Parani lah minggu ngesuk lah. Wedus, gara-gara duwe utang kayak iki kudu dadi nyamar ayam. Terus pecah. Bilani, alah, ayamnya maring ndi maning. Oleng oleng oleng. Ui, oleng, ui. Ngeng, Mamas tak ngarit. Ya, Ngonek Ariana sing golek timah, Mas. Ngomong ya ki ngarit. ya, oleh sing akeh ya.
catat tunggangi kon oleng lah. Ngeng, woi oleng-oleng ngeng. Ngeng. Wih, cit. Wih. Dek. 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 Iki bocah kupingnya mandan budek apa ya? Dek. Ana apa, Mas? Walah, celuk ora krungu-krungu kok. Kek pentule nang apa ora? Mbe metu miki. Mari ngendi? Ngari jarene Lah kowe nang ngarite nang ndi? ning lor jejer lapangan kae. Or kidul guyangan apa? Iya kae sing jejere. Oh ya, wis ya kesuwun ya. Ya. Nyotek nganan dhisit parani. Hati-hati, Mas. Oh, siap. Ora lunga ngelet tangan ora bisa ngan sekarawon unggal wengi ora teyeng kelon. Pentul nang ngendi kiye ya? Kae tukang ngarit akeh banget sing ngendi ya? Kae apa ya klambi abang? Paranine. Paranine jajal arep ngomong kepriwe iki bocah. Tul. Wis tul, ora usah ngumpet-ngumpet lah. Ngene, nyarutang, utang arep nyarutang ora. Nyurung duwe gel, do udu ngumpet nyurung duit nggo nyarutang kok. Ora urus tul, kudune wis iki bayar. Wis pirang bulan ke? Seminggu jalan harus bayar, ora dibayar. Gel, lu yang ngertinya duwe utang, tapi yo ora kayak iki carane. Maksa banget. Makanya duit-duit wis tak sarutang, ora bakal hilang-hilang lah. Yang ora urus tul, kok kudu dinasiki ke kok nyarutang. Pokoke. Lah, dene kok si maksa njaluke kepriwe? Loh, sing kepriwe? Pokok sing duwe utang malah ngegas. Wis njaluke priwe siki? Gelut bae mayo siki lah. Oh, mayo. Oh, tapi ngono disit, nyong tek udur klambi ke. Ben keton awake nyong. Yang melo. Awak kayu kok main nyumbet duwe ki awak main ki. Jajare kotok apa? Tak lepas penalti. Gimana lu siap? Terus kepriwe? Ayo. Hah? Masuk. Udah basa-basi. Ini rokoknya Pakai mana, Bro? Itu tahu kita. sebuah momen ya harus terpaksa. Aduh, pegalur. Demi konten. Semoga akeh sing nonton. View-ne akeh. Aja kalian subrek. Kayaknya setelah-selesan loh, aja kalian delek loh. Like, Weh, anu endorse, sponsor. jangan lupa like, share, komen. Nah, gue itu biasa. Rakel laka. Kami tukang ngarit. Kepriwe?
Aku nggak shopping kok karo becik ngomong. Kalau nggak shopping kok kak, dah gue nang ngono kayak go bae kok. Shopping. Aku shopping kok orang yang kepo. Arab. Aku shopping kok karo ayam kepo. Aku shopping kok karo ayang beb kok. Bisa purung. Nyumi karep ngapa betul? Yo wis pegel ge. Oh iya tuh awaknya pada pegel kelalen. Sih. Tuh awaknya pada pegel lagi. Ngolet udara seger lah. Woi. Woi. Dungan woi. Belum ya. Woi, tangi woi. Apa kan? Apa sih sinar? Woi. Tangi woi. Ana apa kok? Ah. Terus ganggu bae. Aku sampai ya orang kuat aja. Sih. Tangi woi, tangi. Tangi woi. Ana apa wedhus? Mau gemblung apa ngamuk? Ngamuk aneh akeh priwen sih? Ngomong mau gemblung ngamuk kae. Duh, wong gemblungnya ngamuk kowe gue. Apa kepriwen? Oh, jan. Wedhus. Ngamuk. Jan wedhus Jan. Wong Wah, jan. tangi hei. Tangi. Hei, tangi. Apa sih? Anak apa sih? Kenapa jane orang mimpi ngene? Yo. Tap motor kok ora krungu ya, Bal? Kelalen. Bisa burung. Tapi wong gemblung klambene rapi banget ya kiye. Iki wong gemblung apa utuh ya? Oh, jebule pentul. Hei. Tangi. Apa, Gel? Wis awan ke jam pira? Esuk, Gel. Esuk. Gena-gena jam 09.00. Tangi saiki lah. Padahal ngomongnya barnya. Ora ben iki jam. Iya. Esuk, Gel. Esuk mendena jam wong orang kaya ngene. Esuk, Gel. Esuk jam pira ke wong ana jame boran iki jam ya kuwe kaya wong gemblung. Dene wong gemblung, Gel. Waras iki kok. Lah wong. Lah Gel wong panas-panas request. Panas request itu gede-gede kon request kok. Niki ngomong apa sih? Iki wis Mas nyongat pruk. Arep dipangan. Lut. Dene to Arabica, Mas. Arabica anjing. Arabica. Dene Arabica iki. Dene Arabica. Dene Arabian, Mas. Arabian, Bok. Arabica. Oh ya Arabica. Dene Arabica. Iki kan ilmu temen. Dene Arabica, Mas. Belek 6 bok.
nang mburi. Dene Arabian, Mas. Arabica. Dene Arabica, Mas. Arabian, Bo. Iya betul. Anjir. Oke. Iya, Kae Miki masih takon. Srinyong sing ngomong apa kok? Disit. Oh. Kae Miki masih takon gedangnya apa durut. Turut ya ora Mas. Kek gedang ya turut tuk siji-siji ya kuwi lho. Jere ora. Jere ora diurut. Ya iya Mas, kuwi durut. Oh iya. Mendel awaca kan siji-siji mulane durut-durut. Habis ya. Shit, kamu diskriminasi ya pas ngomong berdura. Iya. Makanya boy sakit. Uteke lho, Jan. Urut-urut apa gue lah bahaya pisan. Ki aja apa ya? Ngomong tadi. Ya wis ngomong kan mau. Sing ngomong siapa? Kok ora percaya temen karo nyong kok? Oh di situ tatu. Kok ora percaya temen karo nyong kok? Misalkan Kayak yang ngomong kae lah, wong aja kuwi ngomong. Aduh. Kok ora percaya temen karo nyong kok? Itak sarutang, tenang bae. Ditegen anak dis anu kapan dibayar kapan ya kuwi lho. Secepatnya lah, ben ora mumet kok. Reka aja gujur ya. Reka ki aduh, ngene mlirik wis keton-ketone aduh. Membahayakan saya ini. Mau riset lah nyo lagi debat ke lah, Rang. Dah, anak dekel. Bismillah nama nih. Udah pentul dalange bek. Ulang. Apa sih? Udah pentul dalange bek kayak. Udah pentul dalange bek. Pentul. Ulang. Oh iya. Corona ora lunga ngelet tangan ora bisa mangan sekarawon unggal wengi ora teyeng kelon. Iya. Nyong arep ngomong kiye? Kurang enak. Pentul nang ngendi kiye ya? Kayak tukang ngarit akeh banget sing ngendi ya? Kayak apa ya kelambi abang? Paranine. Oh iya kayak bos. Tol. Goblok atur nang iki tolol. Wis kurusang ilang-ilang, tegletik kok. Wis tol, kok ora usah ngumpet-ngumpet maning. Utang nyarutang. Utang nyarutang. Sarutang. Wis tol, ora usah ngumpet-ngumpet lah. Ngene, nyarutang, sudah utang ora nyarutang ora. Ora urus tol, kudune wis iki bayar. Wis pirang bulan ki? Seminggu jarane arep bayar ora dibayar. Yo. Ya, Del. Yang ngertinya duwe utang,
Tapi yo ora kaya iki carane. Maksa banget. Nek nyong duit-duit wis tak sarutang, ora bakal ngilang-ilang lah. Wis sing getok. Yo, alah peteng Sing glowing Gul. Yo. Ngomong apa kok? Nyong ora urus. Yo. Nyong ora urus dul. Pokoke kudu dinas iki kek kok nyarutang. Pokoke. Anjir. Nyong mau ngomong apa? Dia yang kelalen dadi. Lah, kok jaluknya ke priwen? Mencok. Kalau bisa nyong, ora tau kesel nyong. Apa Deneng kok sih kayak gue, jaluknya ke priwe. jaluk ke priwen? Hah? Kok sing duwe utang dah? Dul. Kene bae sih. Yo. Loh, sing ke priwe? Pokok sing duwe utang malah ngegas. Wis jaluk ke priwe siki? Yo lah. Jaluk ke priwen iki nyong ya. Wis gelut bae mayo. Kok mau Oh, jaluknya ke priwe wis Ah. gelut bae mayo. Nyopot ya, nyopot kami kira. Yo, melu. gelut bae mayo siki lah. Oh, mayo. Oh, tapi nggak disit. Nyong tak udah kelambi ke. Ben keton awake nyong. Nyong melu. Walaupun wetenge elek apa. Yo ora apa-apa kok. Aduh, apa? Loh, elas dilatok wis dekat bae. Dah, awak kayu kok main nyobet duwek ya, awak main ge. Jajare kotok apa? Tak lepas benatil. Tarik bae. Sir. Yo. Wis priwe mayo iki. Sing ngomong siapa? Buntut. Priwe nyong? Yo. Yo. Isin ro lawangnya elek banget. Mayo lah. Sir lah. Ayo. Ngono. Ayo, blung ya meniko. Ayo. Sebenarnya jagoyo. Tahan efeksi. Aduh. Udah disit apa? Yo. Alang kok disit. Kok cemara espero lah. Semuanya orang kuat kok. Ekspresi itu bisa dilakukan. Loh, maksudnya ke priwe? Si maksudnya ke pri. Mulainya itu lah. Dari orang adegan tuh Ini kok. priwe? Jawab. Pokoknya Lah, dene kok si maksa jaluknya ke priwe? ya ora maksa kok keda utang. Anjir. Nyolong duwe gel, do udah ngumpat nyolong duit gue nyarutang kok. Paranine jajal arep ngomong ke priwe iki bocah. Tul.